Terus pundi kabare dinten iki? Alhamdulillah. Sae sehat alhamdulillah. Dino iki Bu Guru arep dongeng. Dongeng apa yo? Sapa sing pengen ngerti ceritane yo? Iya, ceritane kelinci lan kuro. Sinten sing sembarang kelinci? Terus pundi mlampahe kelinci mlakune piye yo? Menculot nek kuro. Gremet alon-alon. Nah, dipidhangetaken nggih. Salah sawijining dina ana kelinci lan kuro sing urip ning alas. Kelinci iku senengane pamer. Aku kuwi cepet lho. Sopo sing bisa ngalahake aku mlayu? Kuro-kuro jawab. Yen kowe cepet mlakune, ayo coba karo aku. Wani apa ora? Kelinci mesem. Haha, kowe lambat kok wani. Esok padha lembar. Kelinci melayu cepet. Cepet. Ning tengah dalan kelinci kesel. Aduh. Kesel tiba musik. Akhirnya kelinci keturun. Ustazah. Nalikane kuro-kuro mlaku Ustazah Harni. Terus sabar tekon. Akhirnya pas kelinci tangi, kelinci berkalah, kura-kurane menang. Akhirnya kelinci mandor. Damel anu Ustazah nyuwun tulung damel ada asor ora oleh sombong. Sepurani lho. Aku sombong mau. Uyun minta Yo, rapopo. Awak dhewe lah kanca to. Ayo padha sing apik. Gak usah sombong. Gak usah kemaki. Kanca-kanca. Ceritane iki mau dongenge wis mari yo. Saiki ayo nyanyi bareng-bareng. Nggih? Ayo. Tak nyanyi dhisik ya. Ayo di. Kabeh-kabeh nderek nyanyi, oke? Judule aja kemaki kanca. Siji loro telu. Ana sawijining kelinci sing kemaki. Dheweke ngomong aku sing paling banter. Nek kura-kura ora kegodha. Dheweke tetep aku anti sabar. Aja kemaki kanca, aja kemaki. Amarga kemaki gawe awake tiba. Aja kemaki kanca, aja kemaki. Ayo padha urip anda pasang matur nuwun.